Edian. Pedro kowe mambu apa? Mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem itu. Ya anggere ngene iki. Ndara? Ndara? Apa? Wah. Modiar kowe iki nduwer, Pak. Weh. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nglametke. Kowe iki ngusah ndangani sapa? Hah? Kowe sing ngandangi sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau, aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Garang kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Bagong to. Pakde, heeh. Lu ngopo? Ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah sajak kaya wong bingung. Wedan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kok ya, Gong. Ora le nyolong. Hus. Mbaya sing apik nek apa pakdemu ku ndang tau tate nyolong po. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan wa kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis rasa tok gagas. Tapeke wa, gelem po kowe? Gelem. Beken engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh. Matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Pak? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, eneng ngopo kak gawe tratapan pakdemu. Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe, Pak. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel bapakku dingonane. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para wadyabala dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ming siji nding. Sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ora nggawa cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat-sike. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggah ning kayangan aja nang kene. Nek ditonton piyai akeh, kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki ra do. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu muni ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri nang donya, jarene kon ngrampung kene aku arep duwe gawe bangun desa. Weh, ngono ta? Heeh. Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene arep njaluk tulung karo kowe, wa Togok. Aku ditulungi bapak digobali ya, wa. Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek temen plene ngendhok. Oh, iya. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh, teleke dadi mbilung. Persetan. Oh, basa Indonesia ora.
Ana kowe tulungi ya, Pak. Gong, nek aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manik Maya. Lah terus aku ra iso nek kon munggah ning kayangan. Wow, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, wa? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono. Nek mencrot terus nyatet cangkemku tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak benggang nggo kunci Inggris cangkemmu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Dur kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong kok ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarepmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Ya. Saiki kowe pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Moh, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Abimanyu. Ah iso ora, bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang rekoso ling ngragati manen. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengen dadi apa? Nek Siwa iso ndadekke aku njaluk dadi Raden Werkudara kok. Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Kowe iki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyotriyane. Ora, catet cangkemmu. Yo. Yo tak dadekke. Wah, kok lancamane ming cangkem terus to iki. Apike cangkemmu wae? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, kok nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis gak wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Ah catet ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan. Tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Ngapusi aktonya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja, Gok. Kuwi borokan muni piye iki mau? Tak klithiki ndasmu kowe. Ngono aja tok beda iki nek wong nekat ra nulungi, nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, Gong muga-muga kasembadan panjang kamule. Tan samar pamoring sukma sinumaya winayu wingasepi mandi panuwuning Kilurah Togog eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya mira sak ciptane dadi sak sedyane ana dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun Kilurah Bagong ana Raden Werkudara kaget Kilurah Togog wau. Wah, dadi aku. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gok. Ora, wis wujud Raden Werkudara. Waduh, gleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur.
Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Malangkere. Tangane tumpangke mburi. Mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ra awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngeses e. Aku kaya ban gembos. Makdes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngempet iki pisan. Suara wetenge. Coba digedhekke meneh, didehemke mbok menawa ana regetane. Kene lho. Ngene nggo tak itu. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem ndasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan diganggu. Oh ya, aja ora tak ganggu. Kok saya cilik gembose? Kok saya sithik? Wong yo wis saya sithik. Maune ngono entek ya ngono. Wah. Jlimer, jlideng kakangku. Kok kayane kurang gedhe, Kong. Coke sik. Wah, saya sithik pisan. Wah. Jlideng kakangku. Walah, malah ngentut barang iki. Ngampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karemu. Wah, kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak plethuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Toko. Waduh, ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Toko. Jatuh kula. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk. Ngampet kok. Bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya wis sakaremu ora. Wah. Ora nrimake ponokawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestana kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane. Kok ora dipasangi lip? Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun gek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega. Sebabe nek ketemu Rara Jonggrang Aji-aji ora bakal mati. Ngono iku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Wis dianang-anang. Iki aku nang njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka wae. Oh iya.
Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jamak-jamak. Wis aku tak sedakap. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ra iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku mek Janaka yakin sip. Oh iya. Top iki nek Janaka. Bisa nek tak nggae cewek-cewek kuwi. Waduh kaya. Ya wis tak dongake. Anu we, nekula we. Oh ya Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Mesake. Aku senane ora positif gonta-ganti. Wis gak gawe aku nganggo Werkudara rekoso. Yo tak dongak-dongake lakon penjangkam. Wis malik toga. Wis lam berjiwatan boyo mira boyo ingsun sun permak kathoke jin. Kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya, Gong. Wis ngono kuwi wae. Toga pripun Ndara? Nah, linggung ngisor Toga. Aku bendaramu. Walah-alah gawe aku ya ngrekasake. Ora sangger sura tak catut cangkem. Janaka kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai Catut Pambelah Jagat. Pusakaning Raden Janaka Toga. Nggih, pun gek minggat teng kayangan. Adi kula Semar dislametke. Iya, Toga. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal. Sinten kae? Borok mburi kae. Mbok lunga. Ora kajen ket mau mek. Bagong iki kirik tenan kok. Makne gre diborak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan Toga. Sing ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongake kasembatan penjangkane. Iya Toga minggiro. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Tak slametke Kakang. Yen Kakang wis ketaton, Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan, aja kuwatir. Mengko tak gawake oksigen supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada. Kakang Semar. Wiwit saka jagat budal marang kayiwangan, rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas. Tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan, sak mangsa-mangsa pancen adiku Manik Maya wis ora iso dindakake. Nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentala arep midana kelawan Semar. Tak ikhlasake, aku ora apa-apa. Ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing Pringapus papan pernaya anakku Bagong maringna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku. Tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong, lah aku ya ora lila. Mula
sing sak traju, sing sak bobot. Nadyan sak temene bobote ora padha. Ning tumrap kowe yen tata anggep bobote padha antaraning Semar lan Woh Pratangga Jiwa lan Dipa Nirmala, aku ora apa-apa. Dasare aku ya wis kewowogen urip eneng jagat. Aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungsa ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kakang Semar, piye? Nuwun sewu. Jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kundamanik, ketingalipun wonten daya ingkang amalik dhateng pemanggih kula, Kakang. Penemu sing piye? Ingkang sekawit kula menika tansah gedhing kaliyan Kakang Semar. Krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadhahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar. Nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martya Kundamanik, tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya. Mila sarawuhipun Kakang Semar wonten ing Kayiwangan boten badhe kula patrapi paukuman, nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya taksih sami-sami gesang wonten ing Kayiwangan, Kakang. Kuwi tenan apa piye? Lair batos, monggo. Kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manikmaya, mboten wonten ceceking raos kula nggadhahi raos gedhing keburu sengit kaliyan Kakang Badranaya. Syukur. Yen ngono dewa ngelingake marang kowe, Manikmaya, syukur. Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng. Ingkang sekawit katon nglamuk ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur. Lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong? Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya. Ateges menika tasih kula warga kula piyambak. Ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak. Destun menapa menawi kula mboten maringaken Plemrtangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ingkang saknyata kathah tukulipun wonten ing Kayiwangan, menawi Bagong namung betahaken setunggal Plemrtangga Jiwa lan setunggal Jambu Dipa Nirmala, kula kinten mboten ngelongi dhateng menapa-menapa ingkang mapan wonten ing Kayiwangan, Kakang. Atiku seneng, Manikmaya. Ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa, adil para marta. Yen kowe duwe wewatekan sing kaya ngono kuwi janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok kon nyembah kowe. Mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe, Manikmaya. Kencang warudaya Pak Pong syukur Di. Menawi jenengan ndika tumuli engket dhateng Purwodaksina. Kula nderek remen. Adi guru sampun ngrumaosi bilih menawi badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalepatan. Mila tumunten boten siyos dipun tindakaken malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karengkuh kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing Kayiwangan. Kakang Rada kasinggihan mekaten, Kakang. Syukur. Tentreming para dewa, mahanane ayeming para kawula, rukuning para titah ing mapan wonten ing Martyapada Di. Kasinggihan mekaten, Kakang Rada. Mila ingkang saking menika, Kakang, sakmangke mboten namung Bagong ingkang badhe kula paringi Plemrtangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala, nanging kelebet Kakang Semar Nala Gareng menapa dene Petra ugi badhe kula sugata dedhaharanipun Kayiwangan. Jernyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata, Kakang. Ya. Matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas. Nala Gareng dalem, Pak. Petra pripun, Pak? Arep diparingi Plemrtangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarene piyai pinter, sapa sing dharep Plemrtangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala iki bakal kena lara luputing pati. Dhewe ora iso mati. Ya iso nek baterene entek. Dongkulmu mlocot ora. Omongan kok sarwa ora. Wis pat ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Aja sembrono, Petra, Plemrtangga Jiwa ki legine ora ana sing ngungkuli.
Oh, ngoten. Kali pelem anu apa jenenge iki? Aromanis. Wah, legi pertaka jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi pelem pertaka jiwa. Kali pelem napa jenenge iki? Pelem anu rapia. Wah, pelem pertaka jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah! Legi pelem pertaka jiwa. Kali pelem oh disipi to reng ora ya wis biyen mangkel aku wawe oh urung tau ngrasake koyo wawe nah ngaten badhe kula aturaken Kakang iya nek kowe ikhlas ya tak tampani tak pangane kanthi lega-legawane atiku Manik Maya miat langeneng kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan badang kasor lan bacaring purnameng gekono dasare mangsa katiga Indra ulun jaluk plemertangga jiwa jambu dipa nirmala ing wis ulun cawisake kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongan mrene Indra niki istiraken dawuh paduka Hyang Adi Pukulung lang-lang ing triya mangungkong om kanduan rimang lirena tanpa kanin Koten prayetna semulire seka bali titiyane kandayane trisanya purnama sasi ing menika Kakang sawetawis plemertangga jiwa lan jambu dipa nirmala monggo kula aturi ngarahapi Kakang Semar iya matur nuwun nala gareng iki lho wis di manggake karo pamanmu Manik Maya. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono to. Jambune ya wah. Mlenis-mlenis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan embruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi ditokon mak tuembel ya, Tru. Ha iya. Aja do rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake monggo Kakang Semar kula caosi kamardikan monggo Kakang Semar dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya Data laruta saking Gudha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Rahab ki Lurah Semar Badranaya ki Lurah Nalagaring Tuwin Lurah Petra samyang rahapi pasugatan ingkang caosaken dening Hyang Pikulun Manik Maya kelawan ingkang Raka Sang Hyang Ismaya. Parandening mangke Lurah Semar mus mangerteni gelagat pasemoning Sang Manik Maya parandene kendel kemawon. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wus maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning plemertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Dupi den dahar dening Panakawan sumerbet Kang Panon plak kapi dara datane nget Purwadaksina kagiat kandra kasan Hyang Pikulun Bathara Narada wau.
ya. Wah, tos pundi tadi? Wah. Wah, panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sedahipun sampun emut Purwadasina. Nanging sareng pertangga jiwa jambu dipun ora dipun dhahar dening Semar, Nalagare lan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan boten eling Purwadasina. Aduh nuwun sewu lho, Di, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun apus krama kaliyan ingkang Raka piyambak. Inggih miyos Sanghyang Ismaya. Ngantos kemekatan kedadosanipun. Menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun? Ingkang ngakarya jagat dhateng tumindak paduka Adi Pramila Bathara menika ingkang badhe nanggal sinten to Pidi? Kakang Narada, punawi? Niat kula pancen mekaten. Krana kula tida-tida menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadewatan. Kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan. Nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampahan panjangka kula sakmangke sampun mboten wonten titah ingkang mboten purun nyembah, tuwin mboten purun tata krama kaliyan pun manikmaya. Sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Wah, panjenengan menika sarak. Dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dos pundi? Angkara murka budi candala. Walah, menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Narada menika perkawis kula. Kakang Narada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah manikmaya ingkang badhe nanggel. Ah, kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Narada. Indra kluwun timbalan. Kakang Ismaya lan atmajane kawis ora eling, bandanen tangane, kerincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Giris ati kula. Nyumuri pelampahan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung mbulu dhateng pepinginan ingkang nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen paduka badhe kejlungup wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Ah, panjenengan angel dikandhani kok. Lah pripun tadi kok dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalsaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged dodo dhateng kawontenan. Ah, wis sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sapa iki kok? Kori selo matangkep kok didodok iki lho. Walah. Pukulun. Kula ingkang abdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahma Kumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Pukulun. Nalikane raeng dalu wong agung mangsanya mati
darsana gong. Iki apa iki? Lho, ora ana apa-apa Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Brada. Menawi menika rak kados titah panengah Pandhawa. Ha iki lah kaya ngono iki lho kok nggawa glotrekan barang. Wah, lah menika pripun iki lho? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu. Kulup Arjuna padha kanthi raja sapraptanira nggir Janaka. Asu anu Amit pasang kaliman tabik tinebena ngilodune dumawaing tawang-tawang pukulun ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi pukulun. Ya Janaka ulun tampa pangestu ulun tampanana Janaka kula cancang pucaking remi weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya ndadosaken giri patembaya. Ya Arjuna, giri patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos pukulun. Janaka padha raja sak prapta kita. Pukulun Bathara Teka. Narada wilujeng niring sambikala bektos kula kunjuk pukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana nggih. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan pukulun. Ulun tampa pangestu ulun tampanana nun inggih pukulun. Arjuna wonten dawuh pukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita suwanana ing kayiwangan? Mboten wonten sebab akibat. Ingkang jalari kula sowan wonten ing kayiwangan namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa menawi Kakang Semar lan sedaya para putra-putranipun menapa pasang giri kalersan kaboyong wonten ing kayiwangan pukulun. Iya Arjuna, apan kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang kayiwangan menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta nyuwun priksa pukulun. Kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing kayiwangan? Kenging amarga ana bab ingkang bakal ulun tibakake kelawan Kakang Semar. Menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan. Wonten lebeting pakunjaran minangka eks narapidana kanthi kasus penusukan. Iki kok sajahe kaya udu Janaka iki. Janaka omongane kok ting pletot ora karo-karane sak penake dhewe iki. Menapa inggih mekaten pukulun Arjuna wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsama sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrapaken dhateng kekecepet kula. Ora luwih kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru, mongko ulun nalindraning para dewa ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati
sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka. Mulat Mara Sang Arjuna semunya semuanya kang kamanungsan kasrepeng tingkahing mungsuh boten nginten babar pisan menawi paduka pukulun kados mekaten lampanipun Janaka kuwalik raine nang kene kok raine nang kono dumeh rambute dawa digebeske pukulun menawi ditira mekaten kula mboten narimakaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Sarunsari Budana nangunun juru Diapunta Prasanta inggih Sang Bojogati inggih Bojokrama. Kula mboten narimakaken pukulun, kula mboten trima menawi paduka pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka. Rawe-rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna. Arjuna wonten dawuh, wonten dawuh. Yen ngono kita wani kalan panjenengan ulun. Mboten ateges kula badhe wantun lan panjenengan pukulun namung pakartinipun pukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman minggok saking dedalan. Kula mboten narimakaken. Bener Janaka nek tok waneni kok sak pinake dhewe ora. Yen ngono kita wani kelawan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane. Pukulun wonten tembungan dudut ngatur sulung luntung niki. Menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula mboten idri kan panjenengan pukulun guntur geni guntur angin sirnakna Janaka. Pukulun sareng panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak-piyambak. Menika badhe wonten pundi pukulun? Widodari ki nek yaene do kepoyo. Lilanono kula nderek. Ora kena kok melu arep ngopo? Pukulun sampun dangu kula mboten sumerep. Sampun wonten 3 wulan menika pukulun. Saben dalu mboten sapa wonten ing griya pukulun. Kakang Trata, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuhi namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi. Pukulun guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula. Mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula pukulun. Arjuna kula wonten paring adhawuh Cis Trisula kelakon bedah dodo kita. Monggo kula trinamakaken pukulun. Kakang Trata, menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kaneka Putra? Pripun? Cis Trisula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun panjenengan dawuhaken menapa menika namanipun Cis Trisula. Cis Trisula kula mboten kraos pukulun. Lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nrimakaken. Paduka pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kula.
Kulon Bathara Narada. Panjenengan kula katutake. Kok sik. Kok to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaida. Wis ora kena tak elekake. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Bu Kulun. Kula nyuwun pangapunten Bu Kulun. Ya ora dadi apa. Bu Kulun betoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok iki dewa ki ora udut. Dewa ki memang jambu dewa nirwala, pelemper tangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kowe nyuwara. Bu Kulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Bu Kulun ngono. Bu Kulun. Nah, candak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kowe ora. Ayo kowe dadi kesandangane rene sing akon sapa? Kula nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan mriki dipidana kali pukulan Bathara Guru kula kelangan bapak le kakang kula, kanca kula sapa? Sing nyandangi kowe Janaka sapa? Si Tomber. Togok. Togok lah. Togok. Ngapura ya ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jeneng. Walah, sing nyandangi Togok. Ya nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun ning kepungulun bapak kula teng pundi? Bapakmu nang pinggir Candra Dimuka ana. Tulungana dibondo karo pukulan Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Kakang Semau. Dus Ndara kula Ndara Janaka Den. Sampeyan kok nyusul mriki? Iya, Kakang. Merga rasa tresnaku karo kowe Kakang, aku entuk sasmita metu medal aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yen to Kakang Semar dicekel keamanan kayangan saiki mapan ana ing pinggiring kawat Candra Dimuka. Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih Ndara Nala Gareng dalem Den kaya dibondo. Nggih kaya kirik. Wes Petro kowe ya dibondo. Nggih Ndara, padha tak uculi. Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar, Nala Gareng lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul. Pun pokoke kanggo kinurmatan apa-apa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur Kakang Semar yen kowe wis iso ucul. Matur nuwun Ndara, ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih Den. Iya, Gareng. Tiba padha-padha. Matur nuwun Gus. Iya Petro, tiba padha-padha. Lah terus Bathara Guru nendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku Kakang. Oh,
Kok saged wedi? Mergo tak wedeni. Hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to, Gareng. Sik. Lah, periksane. Ndara dalem. Opo, Gareng? Waduh, Ndara Jana. Malem Kemis digeret Larasati. Malem Jemuah digeret Manuhara. Malem Setu digeret Sembadra. Malem Minggu digeret karo si Dresana. Nggih. Minggu sore suntik. Truk sampah truk. Ayo bedhek-bedhekan aku ngerti kowe ya. Mulih tak rasa diambu wae awake. Wong bocah iki ora tau adus. Nek adus mung bareng sura. Edian. Petre kowe mambu apa? Mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem iki. Ya anggere ngene iki. Ndara? Apa? Wah. Mudyar kowe iki ndower, Pak. Weh. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nylametke. Kowe iki ngusah ndangani sapa? Kowe sing nyandangi sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau, aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nylametke bapak karo Petro karo Gareng kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados kuwi. Ngawur banget. Pulun rada dundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Lungguh ning Dampar Kayangan. Lah terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang Pikulun maneh kaya iki nek cedhak ana ing jagat kae merga wis kerepotan, ora iso mikir, ora iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana liya kejemu mung Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru, nek kayangan ana sing lungguh dampar, matek. Wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Trada. Kok Kakang Pikulun Trada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing Kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake iki. Bener iki. Aja wedi mengko aku sing ngampi-ngampi karo kowe, wis rasa sumelang, ngono. Nek Janaka nibake panah karo kowe mesti ora bakal tumomo wong kowe iki lagi kesinungan kadigdayan kaya ngono, Bagong. Jangan sekali-sekali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Kleru. Sapa Janaka. Wah, ketoke wis walus, slip. Wis halus wae kleru. Aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang Trada kula dherekaken. Kecilian ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Trada kula dherek. Ngono kuwi rada wangun. Ayo.